banget. Jam 09.00 arek ngarep tugas. Aku males banget ngarep tugas. Tapi males, gak semangat. Aduh. Iya. Jam 09.00 meneh. Bener enak banget. Ora wangi ya? Apa ya? Oh iya, aku ora masukin ke ya. Wanginya awet dan tahan lama. Bisa dienggo nang ndi wae, kapan wae. Cara nggone gampang kan, murah meneh. Iya. Bisa digawe, bisa digawa kapan wae, enteng, ora ngepot-ngepot di tas. Terus regane juga murah, orang ngasih 20.000. Nah, gampang banget. Goleke nang ndi ono, wangine awet ngasih kurang luwih 8 jam. Aku jajal ya. Ora lengket. Saiki lambune wangi banget. Enak banget. Nah, regane ra ngasih 20.000 meneh. Selingkuhan gel wanginya awet, nempel banget. Regane kurang saka 20.000. Nah, irit duit. Nah, duitnya bisa dienggo tuku paketan lan nonton video iki lan subscribe lan like video iki. Matur nuwun.